Ning kowe iso melu olahraga. Olahraga. Ya melu olahraga werna senam barang kuwi. Senam nggih kadang-kadang melu. Oh, apa lho ora ewoh banget nek kaya kowe. Ewoh iki piye? Awakmu lho. Awake ngopo? Upamane mumbul-mumbul apa ora plok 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 ngono. Maksudnya Awak geden iki lho. Sing plok-plok apane? Lah ya mesti ana sing sebagian badan iki sing kira-kira nglembereh ngono mau lah. Lembere. Kuwi iki sepatune sing meni plok-plok iki kudu liya-liyane. Dek anu kae sepatu to kae. Sepatu meh Wah. apane? Ha kok sepatu kok nang dhuwur. Ajane iki sing weruh weruh ki apane to? Aku nonton nang nggon nganu nang storymu kok kae sing muni kok dhuwur. Kaya krungon-krungonan menika wis rasa padu. Iya. Saiki nang Jombor. Jombor ngendi? Bandung. Jetis, heeh. Jetis Bandungan nggih. Ya. Nggih menika memperingati Iki sedekah dusun. Oh, sedekah dusun mboten memperingati Yang kira sepatas karo Ambal Warsa Kamardikan Oh, ingkang nggih. kaping 80. Kemerdekaan karo Sedekah sedekah dusun. bumi utawa bersih desa nggih. Pokoke nderek ndedonga kagem masyarakat Jombor sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih. Lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi sedaya masyarakat alah. Mugi sedaya biah mugi sedaya masyarakate tansah guyub rukun. Nah, Ayem tata titi tentrem, gemah ripah loh jinawi. Amin, amin. Amin Allahumma amin. Menika pun Kuwi dongane ndongake. Kaya ngono kuwi nok. Lah Kuwi sing napa? paling pokok apa meneh iki aku kelawan kowe dadi seorang seniman seniwati yang paling tidak aku karo kowe iki menjadi suatu pendingin dalam keadaan apapun di Indonesia ini yang sedang sakit seumpamanya. Nggih, saat Iki ini. Awak dhewe kudu memberikan pendingin sak perkara. Ayo didemke atine masyarakat, sing paling penting kerukunan kudu dijaga bebarengan, Ah, nggih. niku leres Aja soalé gampang terprovokasi karo kahanan-kahanan sing dimuat nang sosmed saiki nok gegirisi tenan. Lah nggih, sakniki yo nek jane nek dipikir nganu nggih, napa nggih, demo itu memang perlu tapi jangan anarkis ngono, dadine yo aja ngrusaki barang-barang ngono eman-eman. Iya, sing paling pokok ngene nok. Dadi sebetulnya ini lho, wong urip iki mula ya ngopo kok kudu ngerti karo budaya, ngopo kok kudu ngerti karo agama, ya ta? Nggih. Dengan budaya, hidup kita akan menjadi indah. Ah, nggih. Dengan agama, hidup kita akan menjadi terarah. Iya ta? Betul. Loro-lorone iki kudu manunggal dadi siji. Lah nggih. Nah, iki kanthi warga kene gelar budaya iki supaya hidupnya indah dan ora lali karo ngibadah karo agama supaya hidupnya terarah. Iki nok ngaturke tembangan. Iki mergo Mas Yanto Deh saka Sentolo, penggemarmu ya kepareng manteng lu saka dalem kono. Nggih, menika dipun streaming dua channel ya. Iya, dua channel. Channel sing satu apa mau asmane, aku ora patek cetha e. Apa, Mas? Mbuh, aku ya urung dikasih tahu. Heeh. Njur iki saka Pak Simoban menika RT 3 RW 14 Prambanan. Sukses kagem panjenenganipun Pak Tatin. Eh, baru ulang tahun barang kowe ya, Nok. Nggih. Jan. Wis mundak umur mulai kemayu ki disuda. Ya justru nek tuwa ki tambah kemayu. Saya tuwa ki Mas saya tumungkul kok Mas saya Lah kemayu. ya maksudnya iki kemayu iki anu malah harus merawat diri ngono lho ben ora ketok tuwa iki piye, tetep umure nadyan to wis dewasa. Tapi yo penampilannya nek iso yo sing marak, aja kok sing tuwa, sing marake wong ki memikat ngono lho. Nah, wingi aku wis tuwa tak cukur kumise kok kowe mah yang swara. Lah ya, nek dalange dicukur kumise malah kaya Anoman kok wingi dadine iki. Kuwi ngono iki aku kethek meneh kuwi. Lah nyata lho, nek jenengan nek tau delok film nang nggon TV-TV kae, nek sing jenenge Anoman kan kenene ra ono brengose, dadi malah kaya Kowe ora genah kowe. Kowe nek maca WA-ne lho. WA-ne Mbak sing- Agi. Lho. Aduh, jangan dicukur kumisnya deh. Jangan dicukur toh? Iki aku aku lak muni, aduh, jangan dicukur kumis. Ah, jangan dicukur lagi lho. Maksudnya Iki piye? karepe iki men sakmene iki wae. Oh, aja Ora entuk ora entuk didawakake lho. Oh, Malah ngono. mendukung. Ya kan wong ki senenge dhewe-dhewe. Ibu-ibu kuwi ana sing seneng, ana sing seneng bapak-bapak berkumis, ana sing seneng sing ora berkumis ngono. Nek kaya aku ora seneng sing berkumis kok. Ah iya karang ya kowe wonge kok ngono, aku mbiyen ya malah biblak-biblak ora karuan. Ayo nak ngaturke tembangan nak. Nggih, niki lagune napa? Kok malah tekan kono-kono. Iki kowe ngaturke tembangan sing kae nok nganggo bawa kae lho. Sing jaman cok karo Pak Seno. Rina sese ngono kae. Arep ngece. Kok ngece? Aku ki anggere muni kowe nembang ngono iso tak setel bola-bali lho. Jane Tatin ki nggon opone to ki sing anu ki aku tak titeni kok. Mengko tak tibake langgam apa sak karepmu wis ta. Anu mawon nggih, kula tak nyuwun pelok barang nggih. Waduh, pelok barang? Nggih. Oh iya wis. Nyuwun kelinci ucul nggih. Oke. Arep kelinci ucul. Heeh, wis digarap lho kanca-kanca. Kelinci ucul dibawani lho, Nak. Nggih, siap. Niki enten wiyagone sing anyar ta? Eh? Anyar-anyar. Endi? Ana ora? Yagane anyar. Yoga lawas kabeh. Lawas ning ora tau ketoke, ora tau weruh. Sapa? Sing ndi? Sing rebab. Sing rebab. Oh, sing rebab kuwi biasane kuwi. Kuwi cah SD lho ora main-main. Kok cah SD piye? Heeh, sing disenengi. Tak kira ki sakmono kok SD. Ora ngentekke sekolahan. Kuwi anake sing bonang ora main-main. Loh, kok malah oh, anak mantu. Anak mantu ya. Oh, ngono. Ah kok malah tuwa anake kan. Ha wong kuwi sing rebab ki meksa anake kae kok. Walah, ra ya. Kok ya jik kaya jaman biyen ya. Agem bawa menika? Heeh. Aduh kelinci kucul. Mangka iku dadi katresnanku. Ngalor ngidul. Ngalor ngidul. Tepung gelang mung kecelik. Tepung gelang mung kecelik. Iya. Saiba bungah rasaku yen mulih bakal tak pondong. Ya, kelinci ucul. Sik nadaku kok rapas ya, Mas? Oh, Mas. Sing rapas ki gambangnya apa wonge? Apa dalange sing rapas? Aku cok, nek aku cok merem wae pas kok. Ngapa nembang merem? Ayo nggo nada kuwi ora. Menika sampun bawanipun nggih. Ya, yuk langgame nak. Ngopengi kota sateruse ing desa-desa marga goleki sing tak tresnani kelinci kucul. Kapan enak nak. Iya. Sembah nuwun nggih. Nok Tatin. Iki panjenengan ora dhewe lho.